Aku godaim negeri wasta lawan saking Abul Qasim kang kaputra dening Ahmad kariyo iku bangsane miwasing liana ika dan ngaji ilmu adab serta sorot miwanahu arodan kitab kopiah ilmu mantik lawan mali badan lawan ilmu lugot dening wastane Kopiah putra ningali ingkang bangsa nur lan malih lumahaban maring ujatul arifin abul khair Ahmad kang wasta putraning muslim bangsane dias punika ing ngaranan Sehatun Qadir Jailan sangalap ilmu toreka sirikut lawan ilmu tata krama ing mangsa iku manange jamaning para aulia ingkang alim-alim kabeh miwah kang mawi karomat lan sami makrifat sadaya gineronan sampun dan anak ingkang kalintang maka Rasatul Qadir linanggum saking sasa